Ayo Mas Nabi. Pipimu masih tak jiwal, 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 jiwal ala jiwal lalitan dan dari ada sate makan lake sopong sekarang gelap satu standar kowe orang tegak Sanjane kowe ngerti belakangmu satrio priyani hatiku dipenake kencan karo wanita liya Pitene kasmari iki lho. Janjane kowe ning ndi? Ayo Mas Paket. Aku padamu. Hatiku
Iya.